Tung tung tung. Nah, wis iso no e. Yang gawe tas yo. Ya putraku tak kene dhewe. Simpatik. Isane gak ceplan kali. Dung tak tak dung tak tak. Ya, pisan ki aku jangkep koyo mang. Ya. Iki mang ping pira? Ping pira variasi? Telu. Ping telu ya. Ping telu ya wis sama. 50 lho, Mas. Mayar 1000. Bayar 1000. Oh, Hari iki. iromo tanggung. Durung iki kan durung iso. Bari kita warai putra, terus gantian. Aku Engko belajar nabuh pisan engko. Ayo, Nabuh Sak. apa? Bari ki latihan mau copat, ayo. Kayaknya bisa neng kene sih lho. Lah, Anu. berarti aku Ngapura tabu sarang nggak? Martinesa Herman Kono. Aku kan tabu sarang. iya lek nutut sampai jam 8 sampean. Hah? Dengaran? Mulai jam 8. Engko enek latihan, gantian latihan yo. Jadi, Mriki Bima kerja ya bagi. nek sing apal tutupen lho. Kayak iki wis kudune kok tutup ae. Kan langsung cepat. Dadung dung de. Tak dung kan mek ngono. Mek satu kali tok to. Ya. Ndak berlaku meneh. Terus apa langsung ditutup? Ya nek wis iki paling Apa? selain variasi kan wis apa? Terus apa nah? Wis. Berarti mana latihan itu? Karo anu, karo gagal. Wes, ya. Kagok sih Indra. Baru nunggu cek tak anu ning kowe santane. Diperbarui. Mayar tahu. Oh, kowe iki bocah iki. Yo, iki sing sepaket. Berarti Penggemang lho. latihan langsung sepaket terus Yo ora koyo mang. Oh, berarti latihan Koyo mang. Persis, kabeh sepaket satu kali. oh satu kali. Yo ora satu kali yo koyo mang lho. Wis dah. Jadi maksudnya Jenenge paket kagok Semarang, untuk Mas, paket Iya, Kendari. mas dingi Banyuwangi. Lah, boleh ya. Kayak langsung, kayak endang. yuk Alah, balik. kita udah siap kok. Ojo cepet-cepet anu telepone, santai. Santai oke. Gak aku lek ngono ya biasa. Ini santai. Biasa.